Halo, bos. Bukber. Neng omah apa nang rumah makan? Oh, neng rumah makan. Ya, ya, ya. Oke, siap, bos. Yes, situ bubar ki ngo. Loh, gak masak toh, Bu? Kok malah dolanan HP ki? Iki wis sore iki lho. Oh, udah masak? Padahal kayak ini kalau apa buka bersama. Ngono kok aku cek kon masak. Berarti aku gua apa ditilap. Masanya gak atoh ate. Bu, aku mau bar kok pawon nilai nang pawon no. Gue ngenek masakan apa kowe urung masak? Jatahnya aku ora masak, Pak. Lah terus, gue buka bean apa? Tenang wae, Pak. Aku wis nyiapno mukena, engko sampean yo nganggo sarung karo anteci. Lah kok persiapanmu kena barang apa gue apa, Bu? Yo engko salat maghrib neng musola rumah makan kono to, Pak. Rumah makan. Lapor itu kan rumah makan barang ki. Genah bubar ngono kok, Pak. Sopo sing sampai buka bersama ki? Masa aku gak ngerti nek sampean kok dijak bubar karoan Pak Mandor. Pak Mandor. Iya. Pak Mandor ya anjane yang ngejak buka bersama, Bu. Tapi ora sore iki, ning sesuk sore. Rasa guyon sampean, Pak. Aku wis kadung gak masak iki lho. Sopo sing guyon ki lho? Lah aku wis kadung gak masak yo. Engko bukane ngombe banyu putih tok lah. Piye iki? Aku wis kadung gak masak. Pak, gua acara sesuk sampean wis booking tempat. Burung, Bu. Lah beneran, Pak. Mengko nang rumah makan sampean booking tempat sekalian Wes rasa tutupno, Bu. Engko aku booking tempat sekalian buka bersama ngono ah. yo reti iki lho. Aku wis reti modusmu. Ayo.